Kia ini bakul barang ya. Kapat, bersubuh ya. Ngerti ra lur, tak ceritani ya. Iki part 3 ya lur ya. Kuwi mau sing video ngarep kuwi mau lho, cek esuk lur cek ana jangkrik ngerek barang lur. Ya, kuwi la iki menyusuri dalan iki lur, iki meh tekan ya lur ya. Dalan iki lah kono mau akeh sing dodol dodol cilok ya mau. Jam 4 jare mangkat lur. Nah iki ana kene iki ya, iki wis ana sing bakul lur. Dadi umpama dina Minggu wis ana bakul, iki ana kopi, ana minuman mineral, mineral maksudnya mineral. Terus iki situasine kaya ngene lur. Ya iki harus berhati-hati lur ya. Iki pas cek sepi lur. Dadi urung akeh sing ngunggah iki ya. Ketua kene cek esuk banget iki karo rombongan karo bocah-bocah iki mau. Nah kuwi jurangane sing juru lur, hati-hati aja nyedak-nyedak kono lur. Kae pemandangan aja tenan masalahe. Dadi iki ngenteni matahari terbit ya lur ya. Ya sekitar jam setengah 6 iki iji enek nggon gunung kono lur. Dadine urung ana matahari terbit tapi sing ngetan kae wis ketok wis pading lur ya. Ketok nah iki matahari terbit lur. Betul-betul indah luar biasa masyaallah. Tenan lur iki luar biasa. Tak cedak iki lur ya. Kuwi bentuk matahari terbit yang ngono kuwi kok Gunung Kelir kene ya lur ya. Ya alhamdulillah masih bisa bersama-sama nonton keindahan alam iki lur. Ngono lur. Nah iki tekan dhuwur ki ketok kali-kali sing diliwati mau lur, kayak kali terus ana jembatane ngono ya. Nah iki sekitare ana gunung-gunung liyane, pegunungan maksudnya ya, bukit-bukit ngono maksudnya. Lah sing isor kae desa sing diliwati mau lur, desa sing awake diliwat kono mau ya. Ngono lur. Terus iki jalur sing kok diliwati iki ana nggon sebelah iki ya, sebelah sing tak sawang iki. Kuwi lah iki jalur sing diliwati sekitar kene iki lur. Nah kuwi jalur-jalure sing engko iso diliwati munggah ya lur ya. Dadi engko tak genahke ana nggon lanjutane lur ya. Ana nggon part 4 lur sing situasine wis genah cetha dhuwur lur. Matur nuwun.